Gusti. Haleluya sakang bakti Ratu Swargi. Para adiyuswa, sasamunipun kita ngrepekaken kidung pasamuan Jawi kala wau sumangga pangibadah mirunggan saben dinten Jemuah Adiyuswa ing Jemuah Wage 2 Mei 2020 kita lampahi ing manah kita nggadahi pengaken. Pitulungan kita punika saking Gusti ingkang akarya jagat milanipun siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama lan Gusti Yesus Kristus makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Para adiyuswa, jejer ingkang kita rembak tanate telat Jabur 118 ayat 13, Jabur 118 ayat 13. Aku dicorokake sak rosane nganti tiba, nanging Sang Hyuwah mitulungi aku. Para adiyuswa, gesang ingkang kebak pepalang tamtu ndadosaken kita ngadepi mawarining perkawis lan panganiaya. Kadangkala kita sabun budidaya ewa semanten kanyataning gesang boten sami kalian pepinginaning kita lan kita boten kuwagang ngadepi gesang. Nanging ing satengahing krisis katresnan lan pitulunganipun Gusti tansah wonten kados dene asta ingkang kiyat ngrangkul kita saking cekleking manah. Jabur 118 ayat 13 ngendika, aku dijorokake sak rosane nganti tiba, nanging Sang Hyuwah mitulungi aku. Ayat punika ngemutaken pengalamanipun tiyang ingkang nembe ketaman kasangsaran ingkang lebet. Nalika punika kelampahan lajeng tumus pitakenan, Gusti, kenging menapa kula sengsara, ing pundi paduka, kok paduka kendel kemawon. Malah kepara gesang punika kados dene dipun jorokaken ing juranging sengsara. Ewa semanten Jabur ngemutaken menawi Sang Hyuwah sejatosipun tetep makarya, tetep mitulungi kita, panjenenganipun setya dhateng kita, boten nate nigakaken kita nandhang sengsara piyambakan. Panjenenganipun tansah mitulungi, ngayomi lan berkahi kita. Para adiyuswa, nalika nglampahi gesang sae katempuh ing karubetan lan pepalang sampun ngantos ajrih, saged ugi kita katelasan daya manah lan boten kuwagang malih. Nanging emuta bilih pitulunganipun Gusti boten nate telat. Panjenenganipun badhe mitulungi kita lan dadosaken kita kiyat ngadeg jejeg ing satengahing perkawising gesang. Kita boten piyambakan, Gusti tansah wonten. Milanipun sumangga nalika kita ngadepi menapa kemawon ingkang nyempyok gesang kita, Gusti nresnani, Gusti mitulungi lan pitulunganipun Gusti tanate telat. Gusti berkahi kita. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepimut bilih pitulunganipun paduka tansah wonten ing gesang kawula. Paduka saged ngagem sinten lan menapa kemawon. Matemah kawula tansah kapitulungan dening paduka. Matur nuwun awit saking pangreksa lan berkah-berkah paduka ingkang sampun kawula tampi dumugi wekdal sakmangke. Kawula pasrahaken kawontenipun para adiyuswa ing pundiya papan monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi langkung-langkung para adiyuswa ingkang raganipun ringkih karana kawontenan. Kawula pitados menawi paduka badhe paring kekiyatan malah kepara bagas kesarasan ingkang wetah ing satata gesangipun. Kawula pasrahaken anak putu kawula, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi matemah ing pundiya kemawon anak putu kawula tansah rineksa binerkahan dening paduka ing sadengah kawontenan.
kawula pasrahaken komisi adi yuswa sae ing gereja, ing klasis, ing sinode, tabloid adi yuswa, wasito adi lan menapa kemawon ingkang paduka agem matema para adi yuswa tansah caket raket kalian paduka. Kawula pasrahaken sedayanipun menika wonten ing asta paduka. Kawula pasrahaken sawetawis para adi yuswa ingkang nembe nandhang sakit mataun kawula pitados menawi paduka badhe tetep tresnani, paduka badhe tetep ngayomi. Sedaya pasambat lan pandonga kawula pasrahaken ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus ingkang paring berkah dhateng kawula. Siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama, Sang Putra, tuwin Sang Roh Suci makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita pangibadah mirunggan saben dinten semua adi yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga